Ngingukat cilik apa kat ngono, Mas? Iki. Oh, aku teko yo gede. Oh, gede. Rusake. Rusake. Mane wis juara rong e? Yo, juara kampung, Mas. Oh, juara kampung. Juara kampung to RT yo, juara RT. RT papat. Iki tuku piro sih, Mas? Tukune 500. 500. Heeh. 500 kumpul itu kan konco murah. Nah itu kan aku yang tekan 800-800 mas. Satu ngaru konco yo. Jadi ini yang murah. Gelem ya mas, jawabannya tangan gelem ya gitu. Ya kadang gelem kadang ya orang mas. Tapi manu ini kayak sip ya gelem ini. Nek gak dong kayak males ya orang. Pernah coba gantang ra Mas? Ya gantang paling karo kanca-kanca bareng-bareng timnya apa jenenge timnya? Tim jagoan Leon TV Mas. Iku YouTube ku Mas iku. Ayo, pancen iku yo dadi grup yo dadi YouTube. Oh ngono ta. Yo, ora apa-apa, wae ta apa-apa Mas. Nek jangkrik e piro Mas sedina iki? Jangkrik tak setel papan esok papat. Sore kae papat. Walu setelane. Kadang kok arek gantang yo diopret yo ditambahi. Mene biasane papat yo engko 6 apa 7. Ngono. Karo diwehi kopi. Kopi. Kopi lugu. Kopi lugu. Teler. Teler. Masih gue nih. Untuk gak akan kena perawatannya mas, kira-kira esok kayak dusi lah mas. Perawatan ya esok palingnya di bun-bun ake. Kau lebar di bun-bun ake kau ya di palingnya adusi biasa toko cepu kayak lebo ake wis. Ngono tok ya. Malah sederhana ya. Sederhana ora mung susah. Ora cuma susah-susah. Manuk dasare apike tetep apik. Oh, ngono wis. Ora mung mumet-mumet. Wis bengi wis ora krodong-krodongan. Ora krodong-krodongan. Wis kok luweh ngono sementing muni. Ngono nyatane ya manuke ya muni. Jos ya malah. Ya lho, Bro, diabane tangan, Bro. Oke. Saya ini nak didol kira-kira berapa mas? Wah, saya itu ya paling murah ya 1 juta ya mas. 1 juta ya. Oh, kira-kira. Mana ana sing nawar oleh mas kira-kira? Yo, ambung saya ini jadi seneng sih. Oh, jadi seneng. Tapi mana? Butuh duit, ana undangannya rada rapet kayak yo. Sak juta orang nego mas iku. Yo nego nih anak nego dari 1 juta orang ngerti. Oh, no. Sombong amat. Neng alhamdulillah ora tau gedhe sak kondangan dadine aman manunge Mas. Kondangane sithik Mas ya. Heeh. Bro, nek arek weruh bro, manuke. Bodidik. Cucuk kandel. Sing duwe malah kering. Susune ora cocok. Susune ora cocok. Ngobrol ya Mas Azul. Nek ngobrolne piye? Hah? Ngobrolne piye? Ya, ngobrolne wis tekan. Karo muling kadang iki. Tergantung karo wong suwe ngopi. Angger wong suwe. Ojo kenceng ya, Mas. Yo. Ora menang wis pokoke. Ora menang ya. Ora menang. Nek pure kaya pura apa Mas? Pure itu gold coin Mas. Gold coin. Oh.
koin coklat. Kalau koin coklat. Ora ana apa obat-obatan apa-apa ngono sing marai obat kuat sing Mas. Wah, ora ana, Mas. Ora ana. Pokoke wis purwe karo jangkrik. Bedange ya kadang banyu udan kuwi, Mas. Heeh. Ora apik. Alami. Alami. Oh iya, banyu udan niku anu Mas ya. Gumu bani apik. Wis kok langit malah langsung kosong. Tapi sing matok ya banyu mateng, banyu gedogan ngono iku wis. Heeh. Sing men. Sing ngombe banyu godhogan sing manuke ya melu ngombe banyu godhogan. Ye poci milik tim jagoan neon ya. Jajal di ngono Mas, didu Mas kaya apa Mas? Didu? Heeh, jajal. Ora jikuk sik. Ah, jajal didu Mas. Wah, gelem ngobrol Mas ya. Gelem. Ngobrolmu. Berarti ini sampai wis pirang tahun Mas iki? Kira-kira ya 2 tahun Mas. 2 tahun, wah berarti ya lumayan ya. Ya wis. Papak sing. Penawaran terakhir piro Mas judul Mas? Penawaran ke terakhir e koyone rak kan 800. 800, kurang kekno. Ora. Ana dikekno maneh mah to Mas. Wah. Wong dino 800 marah tak kekne. Karepe piro to Mas sampean iki? Yo wong seneng ku larang kok ya. Oh iya. Iku ya. Pokoke mbiyen tukune 500. Yo wis. Ngono iku. Nek wong nawar to ya warna-warna. Oh, mungkin ngene sik wae Mas ya, kayane wis 100 iku. Yo, aku wis 100 sore to. Aja lali Mas ya. Yo. Eh? Aja lali subscribe ya. Oh iya. Jagoan. Aja lali subscribe Jagoan Neon TV. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perambok sauri salamku Mas. Oh iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Kirang tahu ya. Thank you.
Thank you.
Oke guys, jangan lupa. Oke guys, jangan lupa like, share, subscribe dan komen jagoan neon.